RRI mandhapipun 88. RRI terus dipun mandhapaken pepiling. Heeh. Niki pun boten niki sampun niku wau ya. Lah semoga nggih. Oh. Yo. Reang Joko Berek yo. Lek dadi Joko Berek niku pripun? Mbok Reyang mbok sing temu. Oh ngono. Aku tak dadi mbokne pripun? Mbok, aku njaluk pangestu ate melu sayembara sada lan mbok. Nah. Ulenge mbok iki wis tuwek. Ojo nandi-nandi nak. Tunggokno mbok ae nggo omah. Ngene mbok, aku kepengin mulyakno mbok. Mbok menawa sadaran iki kok aku nek iso entuk gawe mbok, mesti tak mulyakno. Ning aku njaluk pangestu sik mbok. Aku wedi lho nak ambek awakmu ku lho nak. Rene-rene nak mlebu kakane mbok tak langkai nak ping 3 nak yo. Oh. Mbok. Iki apa iki? Apa iki mbok? Aku mbok kakahi kok terus. Ya mbuh lho nak iki mah kok rada ndredes titik. Oh lah iki jagung padha panen rambute padha mbrodoli mbok. Wis teko Wis meneng. pangestenono ya mbok. Iya nak. Aku budal bong swalombo aku melok sayembara. warga kaliwan laras lamongan kasepuan Bapak Surono kaabu dayan Jawi Wetan kita kang tinelang sun pambagya pamu Jiraharjo kang pinuju sago promiyarsa wusanane ngatur kalisoke sambi kala Raden sepecuk rojake pelem yen wis kepethuk ning ati ayem
iso kumpul yondo ireng-ireng ning dhuwur kara kadung seneng ditinggal lunga mumpung anom putih seranane praja elang kae letane pancerina pratandha padhang semut leng surya suminar soroti tamadang jagat Jeplo yada tamadang gawe lanang wadon danya wiji makarti saya saeko kapti tetap mantep jroning ati murid tentreme bebrayan uripe ingkang prasaja ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine salat dadi jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing lumainan luwih sampurna yen berjamaah subuh dhuwur lan asar salat sayekti ngetoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe